yo apik. Ora ketang hatiku, iso nyawang hatimu ngene aku wis alhamdulillah kan aku wis ndak. Nyinaga kini dangdut Dok. Jenenge nyinaga kini. Pripun? Jare isu awan sore. Isu awan sore ya pas hari hai lho Pak maksudku. Pas sore ya terus mendino ngoten. Kadung Ya tak wacane ya. Aku ndarani goroh. Mengke kula tak bawa nyidra asmara, Pak. Sinten? Nanang tunanetra. Iso WA aku to matane raro kok iso WA iki lho. Nanang merem. Nanang merem. Wah, lagi. Heeh, ya. Iso ya nang wenang. Ora sang ngendang. Kene iso njajal bawa nono kok nembang si Niken coba. Oh alah, sik gayam. Alah. Duh. Hop, stop. Wes gede dicupuk dhewe mike ya. Gila-gilo ya denden sawah. Anu kan. Gandeng nanang ngadeg wis kancan ana ngadeg sisan. Nah. Wes Mas ning kono wae. Sabar ya, teguku kopong. Cik enom kok dengkule kopong kaya wis tuwek ae. Nek bapak nu dengkule kopong wis biasa. Saking cah ra tau leren kok ya. Iki spesial lho awake dhewe lho, Gong. Nduk Niken iki ora dalange awake dhewe iki ora gelem tekan goro-goro. Ngono ya. Nggih, Pak, enjing, Pak. Juga ngenjing. Nglilir rek niku wae. Maksiut ngoten. Lah kowe iki turu karo ora ya padha-padha petenge lho. Nggih bentene namung wis tunggal lho, Pak. Apa? Angger meneng ae dilem ngoten. Oh iya. Wis, lakon arep nembang karo Niken Salindri nang. Wong nggih wong niku adi kula niku. Heeh. Lah nggih. Ya. Lho, penggemar wayang Nganjuk cik komplit. Nggih, sembah nuwun. Pak Tukul ya cik lenggah. Oh alah Mas. Lah nggih. Mar tak gawakne kaos kemuso lali ya. Oh alah Pak Tukul. Iya. Nggih. Saderenge ngaturaken sembah nuwun dumateng Bapak Haji Lukman ingkang sampun nimbali kanca-kanca Dija Laras sak rombongan. Heeh. Mugi-mugi taun ngajeng malih, Pak nggih. Iya. Amin. Bintang tamu nggih niki Mbak Niken niki. Amin. Wong ngene mboten niki udan deres lho. Aduh. Gayamu. Oh, ten. Nggih, pun. Ya. Mawon. Iki uga pamundhut saka Mbak apa jenenge kuwi Tia Murti sing. Nggih, Mbak Tia Murti sembah nuwun. Nggih. Ya, metik seri Hangling Darmo ngono kae. Nggih. Murene karo sapa nang? Niku aku kula numpak sepeda motor. Dewe. Kalih rencang kula. Sing ning ngarep kowe apa kancamu? Kula no, Pak. Terus sing nang ngarep kowe jurusane ngendi? Langsung benjing innalillahi ngoten mawon. Cangkeme amin. Coro koclok. Oh alah, ya. Gak lakon apa. Metik seri angling Darmo. Luar biasa loh kan Wiken. Iki kan catetane dudun aku kan. Ndak tek anu. Wong catetane ning ngarep kene TV-ne iso. Oh iya astagfirullah ya Allah Ken, masalah ya. Kae lho. Ya Ken. Lagi iki ndase wong tuwek dicandak karo bocah. Alah wong tuwek apa to, Pak? Lah gedene kaya ngono ora ngerti iki lho. Lah iya. Aja nggae kacamata ireng ya ini iki. Malah peteng ya Ken. Ana cerita tingkae ula kalih
ingkang samya jumrayu nek jenenge ula tampar Ken Alah, kowe lek nyawang nanang sing kaya ngono kuwi kowe wajib bersyukur lho Ken nggih lho, Pak. ayo sampean dikeki rupa ayu karo Gusti Allah Nggih. dikeki swara sing tanpa ana pedote aku kowe cilik nganti gedhe rong tau krungu kok Niken Salindri suarane gerok rong tau krungu leres berarti telakmu iki telak istimewa disawang iso mripat ya iso nggih nyawang ya ta heeh lho nanang delok dhek mripat duwe ning ora iso nggih nyawang mergo picek lho PC audio nggih niki ya picek audio apa nggih Tapi bersyukur ya Mas Nanang ya. oh harus Saman dikei kelebihan tapi juga ada kekurangan. Harus, Suarane sampean yo apik. ora ketang hatiku iso nyawang hatimu ngene Agus alhamdulillah kan Agus ndak aneh-aneh lambe ndak neko-neko Sampeyan iki senengane gombali wong wedok-wedok. aku lek kon godhoe dewemen Makane mbek Gusti Allah dipateni cegrek penglihatanmu. aliran listrik dipateni aduh ganti wani gonja garwane sang moho wiku nanong anengge sang nagaraja sersilih nyinaga kini iki pengumuman kagem penggemar Mbak Niken Apa? benjing tasik acara teng Wates Oh, sama nak yo update to Mas. lah kowe kok ngerti jadwal ini kan sing ngandani sapa kula tingali teng Google Map Apa hubungane karo Google Map ki lho? ora aku delok ning postingan Ken aku nonton Postingane sapa? ya postingane arek-arek iku aku kan nonton Makasih Mas enten Nanang. suwantene to Bu nek niku lho sing ngrungokne oh iya tanjake wong ayu ya ya digarap ya nek Nggih, ngono. siap. Lagu niki iki lak karyane Mbah Haji Sukron Suwondo leres nggih uga sing ngempit-ngempit nduk Niken nalika jek cilik dhisik leres iki diaransemen tegese iringane digarap nggih nganggo gamelan Bali nah siap monggo Ken Ah. nggih Gen ditembangne karo nduk Niken yo nang nggih siap Sampeyan istirahat dulu ya. istirahat dulu siap engko bagian duet engko kowe tak musune Retno Cungpe wah niku demen kula siap Retno Cungpe Siap. ket mangkat mau wis ngrasani engko bengi arep duet karo Nanang nggih kula krasa teng ati kula krasa Pak saestu Pak saestu niku Pak siap Pak nggih lungguh sik ya Le nggih siap nah yuk coba Yidra Asmara garap gamelan Pulau Dewata yuk dados
dangdut, Nduk. Jenenge nyinaka kini karawani sang resik manis lingkuh lan laliane ula tampar kurang ajar naga kini sering dibarani lena ulang beleng nyai terus dilele Cumburayu wet jaman nganti meja konangan sriang leng kerma kula tambarang lilet naga beling kulung golewat jambare Nduk kan. Salam. Iki mau aku entuk dawuh saka panitia. Merga nggon limbuhan mau urung wani ngedekne utawa ngaturi jumeneng Ibu guru nek ora kleru. Nggih. Mereka Ibu Waka Kesiswaan Ibu Indrawati SPD MAP jaturi tindak panggung gandeng mau Pak Kepala Sekolah sing dirumiyinke mbok menawa beliau tasih kepareng pungon lelenggan jaturi tindak panggung ya Nduk. Nggih, Pak. Ibu Indrawati SPD mbok menawa tasih lenggah monggo jaturi tindak panggung. Ngono ya, Truk. Ya, mau masalah ya Pak Kepala Sekolah sike sing kon tindak panggung. Ya, monggo Ibu tasih lenggah napa mboten menawi tasih katuran tindak panggung sing lenggah ora? Sing wonten mboten? Nah. Tasih enten mboten apa? Mboten enten anune, Pak. Oh, pun. Berarti pun sare napa pun istirahat nggih. Enten. Enten mboten? Nggih, kedap. Ada. Oh, wonten monggo. Monggo Ibu. Nah. Nah. Ya. Ibu Indrawati SPD MAP. Nah, mau aku entuk dawuh saka panitia. Beliaunya mempunyai suara emas. Monggo Ibu tindak mriki Bu. Ya. Ya, karo men ora vakum dikethoprakne para kanca. Ya, turuk. Monggo Ibu Indrawati.
nyuwun pangapunten nembe gara-gara kula atur tindak amargi kula wau Pak Kepala Sekolah rumiyin nggih Bu. Nggih, nggih. Tasih anu nggih, dereng ngantuk nggih Bu. Dereng. Wah. Nggih. Berarti menikmati nggih niki wau menikmati pagelaran nggih Bu nggih. Nggih. Oh, ngoten. Nggih. Lho. Bu guru iki lho. Nggih, sugeng enjing, Bu. Enjing. Nggih. Pripun Mbak Niken di SMK PGRI 1 Nganjuk? Alhamdulillah kula remen sangat, Bu. Oh, remen sangat. Nggih, mergi ditanggap nggih, Oh, makane nggih. remen. Nggih, mboten nggih, mboten. Mireng-mireng mau kok saged dicicil. Nggih, saged. Saged, nggih? Saged. Nggih, pokok 1 hari niku saged dicicil. Mengke pembayarannya ampun lunas ngoten mboten, Bu. Oh, Saged ngoten. dicicil. Nggih, nggih. Pagi pinten, mengke siang tambahi pinten. Nggih, ngoten niki pinten. mengke SMK PGRI 1 Nganjuk kula ken nabung. Kula ken nyicil. Oh, nggih. Mengke niki dicicil tahun ngajeng. Langsung mengke. Heeh. Bibar niki mengke Nggih. dicicil malih. Oh, tahun ngoten. ngajeng. Oh, nggih, gampang, Bu, nggih. Ngoten. Leres. Dados wiwit dinten niki dipun cicil awan isuk awan sore, isuk 10.000, awan 10.000, bengi 10.000 niku mben dina. Mengke ditransferke teng niku. Nggih. Mengke tahun ngarep lek mboten Nomor tambah ya. rekeninge nggih, Mbak. Piye kan? Pripun? Jare isuk awan Angsal sore. mboten? Isuk awan sore ya pas hari H lho Pak maksudku. Pak sore ya terus mendino ngono kuwi lho. Kadung wau pun kalender pun kula bunderi ya Mbak Niken. Nggih. Tanggal pinten lho Bu, tanggal pinten? Nggih, Desember ngeten iki 2026 jeng ben. 2026 dicicil ke saiki. Nggih. Weh ya plekoto no Bu. Ilang no muspro. Iya. Bu gampang mengke Bu, gampang. Mriki dados setiap tanggal 24 nggih Bu. Lahirnya SMK PGRI 1 24. Nggih, nggih. Oh nggih. Rencana tahun depan badhe nanggap nopo Bu? Nggih karena sing saged dicicil ngoten. Pokoke PGRI niku saged dicicil panggaoke. Oh nggih, aman-aman mayang kan Aman. saged dicicil boleh. Oh, Dicicil ngoten. laras nggih, saged mboten Pak? Apa? Dicicil laras dicicil saged mboten? Iso kepepete ya iso. Monggo Bu, badhe ngaturaken napa? Lagu napa Bu? Bu Indra. Nggih. Kula niku jene mboten mau kok suara emas lah kula mboten saged nyanyi yang bagus. Ingkang bakal menika partisipasi Bu. Partisipasi. Nggih. Nah, panjenengan Napa Mas? napa? Derek. Nggih. Tapi banyak jenengan nggih, kathah jenengan nggih sing nyanyi. Oh nggih no Bu. Nggih. Soalnya jenengan kula bayari ya. Nggih Pun, nggih manut. Nggih. Lah iya. Monggo Nah, wis lunas ya kok ya. Bu Indrawati niki mung melu partisipasi lan gayengke. Sing gandeng sing dibayar kowe ya sing kudu tele-tele ngantian. Ya. Heeh, ben ora ngentot-ngentot wae ya. Heeh. Loro. Lagune apa? Bu.